Wong belah gak ngono iki. Wong belah iku nak korban niku kefat kudu wedhus sing sungune iku blantonge tak kandhani, Pak, ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus, nak ngliwati Siratal Mustaqim cekelan opo? Lan wong belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Bluantong. Tapi ana hikmah ya, akhire sing korban keren-keren. Mergo alasane ra kenek. Nggo cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki terus cekelan apa? Sungu. Lan ora ana sungune Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah Pak, terserah. Padahal kacek akeh. Misale sing poel ora ana sungune 22, 2.200.000. Sing ana sungune 3 juta. Gak masalah dene. Timbang tiba kok ora ana cekelan. Aduh masalah wong. Wes. Ana iku kandhani sing korban sapi-sapi kudu kan go wedi tapi sungune cilik, kudu sing golek blantong. Cara wong belah. Mun dene bayangno iso ngono. Terus kowe iku nak ora usah bayangno liwat Siratal Mustaqim. Mergo wedi nak liwat Siratal Mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Sing ngongkon liwat kono iku ya sapa? Wong-wong sing saleh-saleh sing tawakal iku sak kaya kilat. Dawuh Kanjeng Nabi nak sing saleh kalbarkil khotib kok sak kedepan mripat tok swarga. Ana sing kalbalkil apa kaya ujaran sing banter bos. Rata-rata wong saleh iku menculot, orang nguwat. Lah kowe wis rencana nguwat e karepmu dhewe. Wong wis direncanakno. Ora wong belah gak ngono iki. Wong belah iku nak korban niku kefat kudu wedhus sing sungune iku blantonge tak kandhani, Pak, ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus, nak ngliwati Siratal Mustaqim cekelan opo? Lan wong belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Bluantong. Tapi ana hikmah ya, akhire sing korban keren-keren. Mergo alasane ra kenek. Nggo cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki terus cekelan apa? Sungu. Lan ora ana sungune Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah Pak, terserah. Padahal kacek akeh. Misale sing poel ora ana sungune 22, 2.200.000. Sing ana sungune 3 juta. Gak masalah dene. Timbang tiba kok ora ana cekelan. Aduh masalah wong. Wes. Ana iku kandhani sing korban sapi-sapi kudu kan go wedi tapi sungune cilik, kudu sing golek blantong. Cara wong belah. Mun dene bayangno iso ngono. Ya ora usah ngono, kudu bayangno swarga terus kaya wis wong-wong bayangno kok sing repot-repot. Bayangno sing kaya kilat wis sedok swarga. Sampai ditakoki malaikat, kowe ora neraka mboten. Ya iku ya wis liwat, dadi liwat ora kudu. Ya dadi wa imminkum illa wariduha, mesti wong liwati neraka, tapi carane ora usah. Ora wajib napa? Nguwat iku pilihan. Sampeyan kepen petualangan ya monggo. Ben seru-serunan. Tapi tak jamin yo. Lha wong ning gone gambarane Nabi ku wis ngono ijek digantoli kok ngisor. Dadi ora kok nguwat tok. Ijek napa? Gantoli kok ngisor. Dadi malaikat bagian rokok iku ana panitia tukang gantoli sing napa? Wis potensine wis diterusno dhewe iku. Tapi nek sing terbang wis aman napa? Aman. Ya oke tak warai nek dadi narasumber. Ana wong takok iso mojokno narasumber bangga to ora? Bangga. Wes kapok narasumber tak takoki ora iso jawab. Terus narasumber darani goblok. Lah kok goblok pisan ora iso jawab pertanyaan. Paham? Padha gobloke to ora? Iku wong mogol iku. Pinter ya ora. Goblok ya ora. Muktasidun iku wong sing tengah-tengah. Ae mutawasidun sing tengah-tengah bainal kufri antarane kufur wal iman lan antarane napa? Iman. Wa minhum lan wis setengah sange akeh bagian ute ana sing ijek tetep ala kufri ngatasi kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri bi ayat ing ayat-ayat kita. Wa min halan setengah sing ayat alin jauh te selamat menal moji sanging gelombang sapa ila kulu khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidra, khotarin nek akeh cidrane. Napa bodoni lho, bodoni sing sering dadi watak niku jenenge apa? Khotar. Kafur entur akeh kafire, ngafirine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah taala. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlu Makkah tegese ahlu Makkah zaman niku. Zaman niku Quran turun angger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa? Mekah. Lah nek sakniki nggih sinten mawon. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa niki ahla Makkah tegese maknane penduduk Mekah. Di konteks dulu yang kena khitab Quran tentu penduduk napa? Mekah karena ya saat itu adanya penduduk Mekah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih kena khitabe napa? Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah.
Kula jeling didhawuhi Mbah Mun. Dawe ngendikane Mbah Mun ngeten, "Hak kowe nak ngaji tafsir nek ben alim aja sering ngaji tafsir." Kok tafsir kadang membatasi. Lah niku dawuhe Mbah Zubair. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah, siapa saja kena khitab Quran. Jadi mulane tafsir kadang yang membatasi, tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil kiamat. Jadi kudu ngerti ini. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi ya napa kumil laila illa qalila, kum ngadeka sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitobno Nabi ya dikhitobno ning umate ila yaumil kiamat. Lah kenapa yang dikhitobi Nabi? Lho pancen sing kekasih Allah sing entuk wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikan, "Hei cung ruhen tak kandhani." Ya ora kenal gampang ora nabi ne kok. Mulane ana kok edah ge. Sampeyan tak wari ilmu tafsir ge. Khitabun lin Nabi berarti khitabun li ummati. Saiki perintah tahajud. Kan wa minal laili fatahajjat bihi wa minal laili fatahajjat binafilatal lak asa ayat besok. Saiki sing dikongkon tahajud sapa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing tok wahyu, tentu Allah dawuhe yo ning ngarepe wong sing tok wahyu. Tapi perintah tahajud, perintah witir yo ila yaumil kiamat dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus Raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lan aku sing didhawuhi aku sing dadi nabi. Bocah ora karo-karuan. Paham ya? Lu paham tenan to ora? Ya dadi ngono iku kudu dipikir. Ya dadi sing didhawuhi nabi mergo sing kekasih, ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Anak pangeran yo maksudnya ora kowe. Ya kenal kowe tapi kan yo ora perlu dawuhi kowe wong kowe ora nabi. Jadi malahnya ono kaidah apa khitabun lin nabi berarti khitabun li ummati. Mulane teng fikih-fikih kesunatane tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjan. Kesunatane witir utawa qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dihitobi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning nabi berarti perintah teng umat. Jadi paham niku mun kaidah. Ya kecuali ada khususiyah. Tapi selama ndak ya sama. Kados niki ya Yohanes di ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk napa Mekah. Tapi ki aja terus keyakinan ini sing didhawuhi Mekah tok, nek ora Mekah ora lho goblok. Neraka wong Quran niku napa wa arsalnaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas ke seluruh apa? Manusia. Ittaqu wa sira kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh. Waksolan wa sira kabeh yauman ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso belo, yuhni tegese ora iso belo, ora iso nyemugeno sapa walidin wong tuwa an waladi saking anake walid. Fi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun lan ora iso nyukupi sapa anak, wa ya anak iku jazin misale nyukupi an walidi saking wong tuane wal maulud fi ing dalam yaum sean babar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tuwa ora iso nyafati anak, anak ora iso nyafati wong tuwa. Niki kula waca nggih niki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarae nggih. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran maka terputus hubungan syafaat mensafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Sing penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya
diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surgane bapaknya sing kelas A, asal dibantu oleh apa? Iman. Ya rungokno nggih. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali ndak iman itu terputus. Nggih, sekali ndak iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alama, anaknya iso maca Wahab, anaknya mundur meneh muin, mundur meneh takrib, terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyuwun sewu misalnya kafir. Anak sing iso maca takrib tok iku sampeyan swargane tetep kelas sing Fathul Wahab. Mergo napa? Bapake iman, asal iman lho nggih. Itu surganya diikutkan bapaknya atau babahnya. Tapi kalau ndak iman itu langsung terputus. Paham nggih? Mergo dawuhe pengiraning Nabi Nuh kan ndonga, ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya, ya tak ceritani nggih. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Ya. Singkat cerita pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, Innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat, padahal engkau janjinya pasti benar. Jawabnya pengeran bi, qala ya Nuhu innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu sholih. Sebagian riwayat innahu amila ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah apa? Innahu amalun ghairu sholih. Nuh anak emjo kafir iku minangka ora anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluarga. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik rapati sholat, terus saiki kowe dadi santri hafal Quran. Iku bapakmu sing ora sholat iku iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas mazhabnya ahli sunnah napa wal jamaah. Mergo idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u fi awaladin soleh. Itu hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapaknya. Tapi ayat ini dohire tidak. Makanya kata syarahnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau enggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaati. Ini kula waca. Fa huwa takhdzirun laha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir, itu masih ada hubungan syafaat syafaati. Bukti ini Quran ngajari kita Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nganti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya? Dadi mulane nak ngaji sing khatam, saiki enggak ada syafaat. Qala ta'ala la yadzi walidun an waladi. Oleh apal Quran ayat iku tok geger kaya uduk. Ngapal ayat pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jadi ayat itu kata. Jadi ini delok-delok konteks lah. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau itu iya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholih. Nuh Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat syafaati. Mergo Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya? Jelas ya. Enggak diterangno ora paham-paham. Terus gumen wong-wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak boto-boto wae kaya wong awam sing kono. Nganggo terjemah fatwa ya Allah. Untuk ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya kowe kurang wawasan, kurang apa? Kulo wis nggih ya Allah ya ono wong pedene ngono. Terjemah dola ale. Ini jelas maknanya. Iya jelas maknane, jelas klirune barang niku. Inna wa'da wa sak temene janjine Allah iku hakun mesti bener bil baksi kelawan anane bas.
Yen sampean kepero dalile kula gini, Sayyidina Ali ya pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali maca ayat malidzzalimina min hamimiu wala syafi'u. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Dadi ora kok malil muslimin ayat apa malidzzalimina min hamimiu wala syafi'u. Artinya nak wong saleh duwe hak syafaat. Sing dihilangkan hak syafaat iku wong napa dolim, wong kafir. Dadi ayatnya jelas ora kok angger wong mulane ngaji ben ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak mulane napa sebagian ayat sebuti ki Fatihah ana ayat mana al-akhillau yauma idzim ba'duhum li ba'din mesti aduun tapi illal muttaqin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe kanca mbek kanca kekafiran, kanca selingkuh, kanca narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara kowe aku demenan jadi musuh. Tapi illal takin kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku gara-gara kowe ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji Mbah Mun roh Quran, aku ngaji bapak aku iso hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang mutakin kan hubungannya jadi baik. Mulane disebut al-akhillau yauma idzim ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Nak ngono nak mutakin berarti saling menopang nganti ning akhirat. Nak ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakale. Jadi misalnya Raiso, misalnya Zaid mbek Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem, Zaid gelem. Nanti ini enggak bisa saling mensyafaati ini karena konco selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus waline nyafaati yo oleh ini kan enggak mitra selingkuhane. Malah mitra sing ngangkat dekne tobat. Paham ya? Jadi ben sampean ngerti duduk perkara ini mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak napa syafaatnya. Joko terus ingkar syafaat, gak ono dalile. Kowe ra roh kok ora ono, bocah ora ono ora roh kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora roh ora kok ora ono. Karuan istisnae al akhillau yauma idzim ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin kecuali mereka yang takwa. Terus ayat liyane apa malidz zalimina min hamimi wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan tuh bagi yang bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dungane didengar Allah ya awaladin sholihin yatula. Lah anak ora soleh terus ndonga bengak-bengok. Dadi nah saiki zaman akhir sing digedhekno dungane soleh ora ono ya repot. Dadi dawuh Kanjeng Nabi soleh sik lagi ndongano. Ora kok ndongano sik ora usah soleh sembrono. Inna wa dawa sak temne janjine wa ta'ala iku hakun hak bil ba'si lan anane ba'as. Fala tahurana moko aja sampe nipu kowe sira kabeh apa hayatud dunya penguripan dunya. Nipu kowe anil islami sampai ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunia terus kowe ngalahno Islam. Misalnya zaman saiki Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok kocar-kacir. Berarti apik kafir goblok kowe barang dunia wae kok ngalahno barang sing anti barang dunia wae kok ngalahno disiplin aku ora usah ngono. Syria rusak kaya apa Islam ngremati Islam jek swarga. Kaya apa apike negara kafir selawase sampean amati mlebu neraka. Menung dunya sedelok wae kok mbok gawe pertimbangan, barang sedelok wae kok mbok dadekno napa pertimbangan. Wala ya urana lan sampai nipu kang sira kabeh billahi ing dalem Allah, ai fi khilmihi ing dalem apiane Allah, wa imhali lan oleh ngekeki wektu Allah. Apa al-ghurur setan sing tukang nipu, ai setan itu setan. Jangan karena Allah tidak menyiksa kita karena maksiat, lalu kamu maksiat terus karena tertipu kasih sayangnya Allah sing gak langsung nyiksa. Aja geman ngono. Berarti kamu tertipu oleh sifat khilme Allah, sifat apiane Allah. Ya aja geman ngono. Jadi jangan sampai kita ini maksiat karena tertipu napa sifat khilme Allah. Disebut wala yahurrannakum billahil ghurur. Kados LGBT sakniki kan ngoten. LGBT sakniki yang percaya ge saat tadi diskusi di UI sama teman-teman. LGBT yang gay, yang lesbian itu ketika diancam kiai-kiai bahwa dulu orang gay itu disiksa kayak Nabi Lut, mereka santai saja. Nyatanya sampai sekarang puluhan tahun nggak ada apa, nggak ada siksa. Itu berarti tertipu oleh sifat khilmnya Allah. Ngeten kalau terang nogi, barang maksiat tetap maksiat, termasuk gay, lesbian. Cuma khusus umat Kanjeng Nabi itu di hadis sahih diterangkan di antara
keistimewaan Rasulullah adalah umatnya tidak langsung disiksa ketika maksiat kayak umat-umat Nabi dulu ketika maksiat langsung disiksa. Jadi keliru, perbandingan itu keliru. Memang kita ini umat yang spesial. Nak maksiat bengi dinteni tobat rino, nak rino dinteni bengi. Nganti kowe ora kena dinteni, lha iku lagi disiksa. Lho kok parah saiki wong takok ya Allah. Saya semua macam-macam, semua sampean sing syukur, sejak normal di bojo sekriting lah, pokoknya normal lanang seneng wedok seneng, nah itu normal. Semua sing syukur sing normal, ora di duwe susah ya normal, wis normal ngono iku disyukuri. Saiki cobane Islam ku macam-macam. Tapi aja nganggep coba, wong maksiat ya di masalah. Semoga tahsabum jami'a wa qulubum napa syatta. Kamu ndak usah mikir, mau nanti maksiat ini kalau LGBT menang di MK, nanti kalau menang di DPR dimasukkan hak asasi terus piye? Ora piye-piye, ora ono critane maksiat ngalahno agamane pangeran barno ora wis kok mati dhewe. Aduh, kowe yo mati kok cocokan. Penting kowe aja mlebu neraka. Buktikan kamu aja mlebu neraka. Mbok kok ora mlebu lho kowe ngritik aku jebule. Wano aja geman mlebu neraka mun neraka sing nggone pun kathah wis ora usah mlebu sampean kok mergo bocah kok pangeran kok kawo kok iso nang mlebu neraka. Mestine mlebu neraka luwih angel. Kok bolak-balik kondo. Kanjeng Nabi ku sagama paling apian. Wong kuncine swarga didudono miftahul jannah la ilaha illallah. Wong roh kuncine kan karek mlebu. Kanjeng Nabi ra tau dudono kuncine neraka. Wong ora diduweki kuncine kok kowe roh dalane piye. Kudune mlebu swarga luwih gampang wong kuncine didudono miftahul jannah la ilaha illallah. Wis karek mlebu nggawa kuncine. Neraka ora roh kuncine. Kok kowe mlebu? Jare kancaku malah ora ono lawake Gus dadi laku. Bocah ngono dikandani. Dadi neraka iku gak usah lawang Gus, dadi langsung mlebu. Lha nek kowe wae sing mlebu aku moh. Terus kowe iku nek ora usah bayangno liwat Siratal Mustaqim. Mergo wedi nek liwat Siratal Mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Sing ngongkon liwat kono iku ya sapa? Wong-wong sing soleh-soleh sing tawakal iku sak kaya kilat. Dawuh Kanjeng Nabi nek sing soleh kalbarkil khotib kok sak kedepan mripat tok swarga. Ana sing kalbalkil apa kaya ujaran sing banter bos. Rata-rata wong soleh iku menculot, orang nguwat. Lah kowe wis rencana nguwat e karepmu dhewe. Kok wis direncanakno. Ora wong belah gak ngono iki. Wong belah iku nak korban niku kefat kudu wedhus sing sungune iku blantong tak kandhani Pak, ora ana sungune lah anggere setahun iku usah. Lho Gus, tak ngliwati Siratal Mustaqim cekelan opo? Lah jangan belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Blantong. Tapi ana hikmah ya akhire sing korban keren-keren. Mergo alasane ra kenek. Nggo cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki terus cekelan apa? Sungu. Lah ora ana sungune Gus piye Gus? Ya ampun Pak terserah. Padahal kacek akeh. Misale sing poel ora ana sungune 2.200.000, 2.200.000. Sing ana sungune 3 juta, gak masalah dene. Timbang tiba kok ora ana cekelan. Aduh, asana wong. Wes. Ngene iku kandhani sing korban sapi-sapi kudu kan suga wedi tapi sungune cilik, kudu sing golek blantong. Cara wong belah. Mun dene bayangno iso ngono. Ya ora usah ngono, kudu bayangno swarga terus kaya wis wong-wong bayangno kok sing repot-repot. Bayangno sing kaya kilat wis sedok swarga. Sampai ditakoki malaikat, kowe ora neraka mboten. Ya iku ya wis liwat. Dadi liwat ora kudu. Ya dadi wa imminkum illa wariduha. Mesti wong liwati neraka, tapi carane ora usah. Ora wajib napa? Nguwat iku pilihan. Sampeyan kepen petualangan ya monggo. Ben seru-serunan. Tapi tak jamin yo. Lha wong ning gone gambarane Nabi ku wis ngono cek digantoli kok ngisor. Dadi ora kok nguwat tok. Isih napa? Gantoli kok ngisor. Dadi malaikat bagian rokok iku ana panitia tukang gantoli sing napa? Wis potensine wis diterusno dhewe iku. Tapi nek sing terbang wis aman napa? Aman. Inna wa ta'ala iku indahu ana ing sandinge wa ta'ala ilmu saati te ilmu tentang kiamat. Ya dadi ora usah direncana ngono husnudzon bae pangeran. Ana intadzoni abdi bi. Lah iki direncana ngono kok dipraktekno pangeran ngono. Mulane yakin wis pokoke gampang.
yakin tapi dimodali ikhlas itu paling gampang. Ngamal sing ikhlas ora usah pamer, ora usah. Tapi ora usah pamer kok terus dirohno wong ya dirohno wong ben dadi syariat nak lomo iku apik. Intubtus sadaqati fa ni'man apa? Dadi ikhlaslah sedekah kadang diketokno ben dadi hukum masal. Nak wong penting sedekah kok terus ikhlas. Nak sedekah ora ana wong roh. Ora ana wong roh berarti ora ana ajaran. Ora ana ajaran malah kacau agama dadi runtuh. Sesuai aku ngalim tapi ora tak ketokno terus ora ana wong mulang. Jebule anjen ora ana sing diketokno. Ketokno apane? Inna wa satuna wa ta'ala iku indauna sandinga wa ta'ala ilmu saati uta ilmu tentang kiamat. Mata takum kapan terjadi apa kiamat? Mata takumu wa yunzilu. Kira kita napa wa yunzilu. Kira kita napa inna wa inda ilmu saati wa yunzilul khair. Nabi nak mriki wa yunzilu bitakhfifi napa? Wa yunzilu wa tasdidilan tasdid wa yunzilu. Dadi kira ana sing wa yunzilul khair, ana sing napa wa yunzilul khair. Alwe saing udan biwaktin ana ing siji wektu ya alamu kang pirsa sapa wa ing wektu wa alamu lan pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae fil arham ka ing dalam rahim adzakaru ana te lanang amun sato wedo dadi Allah ku zat sing pirsa lanang ta wedo soal saiki teknologi roh iku wis gedhe wis 6 wulan akeh tunggale ketika sperma jadi sperma itu kan sudah di rahim zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang wedo terus saiki dibantah tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak lanang wedok wis 6 wulan. Pangeran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis pirsa lanang wedok. Lah nek wong saiki ngertine kan terlambat melepuk. Wala ya'lamu lan ora ngerti wahidan ing salah siji minas salah sati sing telu sapa wa ta'ala liyane Allah taala. Mergo mas sing tenggene rahim niku ngeten nggih kula warai nggih. Allah nak ngendikan iku imani wae. Nak ana kelompok ketiga iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno nggih. Kan tenggene Quran apa walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqaz zakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang mbek wedok. Berarti ya manusa nak ra lanang ya wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa. Bobo burus, paham ya? Itu yang menurut Allah kalau gak lelaki ya perempuan. Kalau baleni malah iki. Ben sampean kulino ngalim. Nah ora ibu-ibu ngalim, ini penting ibu-ibu Mas. Niru wong alim kan ya koyok kula baleni malah iki. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja. Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah itu gaweane manusia. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqaz zakara wal unsa, demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah, manusia itu kalau enggak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat, yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andai kan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak. Karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin terus kita darani wandu. Tapi di mata hakikatnya tetap dia kalau nggak lelaki perempuan. Itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war. Nah, itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuh Sayyidina Ali perang. Bareng ditakoki wong ra iso, khunsa itu nak sholat sepundi. Akhirnya Quran surat Sayyidina Ali. Yo pas musuhan yo. Sayyidina Ali ya pinter, pidato. Muawiyah itu musuhku, tapi nak masalah ilmu takok aku. Diumumno nek khutbah. Karena ini ilmu harus terbuka, jadi Sayyidina Ali harus diakses secara terbuka karena enggak boleh kitmanul ilm. Terus Sayyidina Ali ngukumi hukima min haitsu yabul masyhur. Nek kula balen hukima min haitsu yabul. Jika dia kencing di alat penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat, pakai gaya lelaki atau perempuan. Itu hukima min haitsu yabul.
Makanya tetap ya soal kita mengatakan Gus ning donya iku ana khunsa, pembagian Quran gak lengkap, rangkap dasem ya kowe sing keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan hakikatnya dunia kalau gak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulane ning gone tafsir Jalalan sampean delok ning wa ma khalaqad dzakara wal unsa terus beliau ngendikan gini. Wal khunsa iku dzakarun au unsa indawa. Khunsa itu hakikatnya kalau gak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita cepatnya memberi hukum tadi. Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih terus ana bakasan, khunsa iku piye? Hukume piye? Hukume gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, yaitu yang menjadi hukum. Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti alan nisa. Ya sudah begitu. Berarti ada enggak hukum khunsa? Enggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah. Soal wong roh lanang wedok nyongkone ngerti, tapi ngertine dekne iku kan ora mafil arham, belum ma itu apa saja. Dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah ya lanang wedok iku ada we tafsir. Kok bolak-balik matur, Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak, rahim ini subur enggak untuk anaknya, zat asamnya cukup enggak, itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir bukan yang ngendikan Allah. Paham ya? Lah mufassir yang mengatakan lanang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Lalu balik paling teng dawuhe Mbah Zubair wau. Tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi mau lanang tah wedok. Padahal ma itu mubham apa saja. Lah sepinter-pinternya dokter kan paling tahu apa toh? Tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu? Sebagian. Paham sih kalau Mas? Mulane ngaji. Ngaji paling gak iso ibu-ibu paham lah, ra paham lah ibu-ibu paham. Lah nek ra ngaji wis ora roh. Ya kula baleni malih aja geman tentang pembagiannya Allah. Mulane dawuh Sidina Ali, ya hakikate ora ana khunsa, nek ora zakar ya unsa. Mergo Allah mau dawuh wa ma khalaqaz zakara wal unsa. Lah saiki khunsa secepatnya kita putuskan. Kalau yang aktif penis ya sudah salatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rajul misalnya dan seterusnya dan seterusnya. Wala ya'lamu lan orang ngerti wahidan ing salah suci minna salah satu sing telu sapa khairu wa salian Allah taala. Wa mata drilan orang ngerti sapa nafsu nawawaan madha ing apa taksibu nglakoni sapa nafsu hudan ing sesuk. Ya tunggale orang tuh gak tahu apa yang dilakukan sesuk. Terus kowe mending ngene, saya tahu tiap hari aku ngantor, tiap bar subuh turu. Saroromu itu kan nuruti adat. Kowe kan ra roh hakikate sesuk mati ta ora. Lah nek nuruti bantah yo kena. Saya tahu besok saya mau apa. Ya tapi kan nyatane ora roh tenan. Rencana bersubuh turu jebule diamuk bojomu kan ora sida turu. Ya ta ora. Rencanamu ngantor jebule kecelakaan kan ora sida ngantor. Cuma cara umume wong ngono iku darani ngerti. Umume wong seperti itu dekne muni ngerti. Tapi hakikate kan gak ngerti ngono. Wong terangno gak diamuk ora paham-paham. Jane kula ngamuk ya sungkan tapi piye jan syarate nerangno kadang ngamuk. Min khairin sanging apik ausare nonto elek. La wae lamulan ngerti hu ing kabeh bu ing almadkur min dalik sapa Allah taala wa taala wa mata diran orang ngerti sapa nafsu nawawan biaya arti ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsun wong yo ora roh sok ben mati ning ndi terus kowe mbok bantah wonten Gus sing ngerti niku sapa pengedar narkoba itu sing terkenal yo kan doroh mergo dihukum mati wah mesti nusa kambangan matiku yo ora roh iso wae keputusan eksekusinya diganti ajane potensi roh ya iku potensi roh iku lah nek penjajal loh kan potensi roh dia dihukum mati dan dia tahu tempatnya di Nusa Kambangan misalnya ya tapi kan ya tetap ora roh iso wae perubahan ya pokoke ora roh lah soal manusa muni aku sesuk ya roh Gus apa le jare kowe roh tapi hakikate ora roh cuma kanggo manusa ngene ku wis darani roh manusa koyo di dhuwit darani sugih cara apa ya kere kabeh manusa cuma cara manusa sing di dhuwit miliatan iku sugih tapi cara apa ya fakir kabeh ya Yohanes antumul fuqara'u
ila wa fakir kabeh. Jare pangeran dhuwitku mbok aku. Ora kowe ngrasa sugih dhuwitku mbok aku. Kabeh wae pangeran. Cuma cara manusa ngono iku ya wis sugih. Tapi cara pangeran ya kire kabeh. Antumul fuqara'u ila wa. Kabeh fakir kire kabeh butuh ning Allah. Wa mata dirilan orang ngerti sapa nafsu nawawan biaya ardin ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsun. Wa ya lamulan ngerti hu ing ma apa biaya ardin tamu hu ing aya ardin tamu sapa Allah taala wa taala. Inna wa satuna wa taala iku alimun dat sing pirsa bi kulli shay'in lan saben-saben perkara khabirun tur dat sing bijak banget bibatinihi ana ing batine sek kadhahirihi kaya dhahire sek. Dadi Allah pirsa jerone sek kaya pirsa dhahire sek. Rawang riwayat sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar haditsa mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang yaiku mafatihul ghaib khamsatun. Rawang riwayat sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar saking Ibnu Umar ngriwatno haditsa mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang ya rupane hadis mafatihul ghaib utahe pira-pira kunci kegaiban iku khamsatun ana 5 rupane inna wa indahu ilmus saah ila akhiris surah alamis subhanallah wa bihamdihi adada khalqi